lại berkeket ukesap dolito mal dalat sanaka wonten punapa Kakang Semar Badana ya ngaken ana ya nggih dina iki ya klebu dina pungkasan ana ing taun 2020 dasar kepawa nyoto lajeng wonten kapitadosan punapa pun Kakang Semar nimbali kula wonten mriki aku nimbali kowe iki ora ana liya gol dinggo gawe refleksi niku napa refleksi kuwi ya kaya gawe rekap istilahnya nek neng jeneng monco refleksi apa sing wis awake dhewe lakoni ana ing taun 2020 iki saka perilaku sing apik lan sing ala kuwi ana refleksine apa wae sing wis mbok gayuh ana ing taun iki lan apa wae sing durung bisa digayuh ngono kuwi lajeng nah ana ing taun 2026 besok awake dhewe kudu duweni rencana apa wae sing bakal dak lakoni lan apa wae sing bakal digawe apik utawa diperbaiki nek cara Indonesia iki. Ngono kuwi. Dadi apa sing tak gawe ana ing taun sadurunge kudu bisa luwih apik ing taun sesuk kuwi. Oh, ngoten nggih. Mula saka kuwi ayo bebarengan awake dhewe dedonga supaya ing taun besok bisa luwih apik meneh saka taun iki.